kira ana kali cilik ta kene iki. Sing sepuh-sepuh mang takoni, iwake kathah mboten piye? Sakniki tese. Eh telas ta dibathok. Oh menungso. Sapi ro pintere iwak nglangi kalah karo menung. Menungso ora kena iki jaringe diputas. Ora kena diputas ya disetrum menungso. Menungso kalah kabeh. Angkasa sing sakmono gedhe nek kayak pesawat wis liwat. Ning gunung endi sing ana isih menang karo menungso. Gunung pesisir Batang entek disasak kaya jalan tol. Entek. Ayo menungso. Pokoknya wis ketekan menungso endi iso menang. Kunir arep metiti ngono. Tekuk karo ibu-ibu dicampur karo uyah. Lombok kemenyek ora ana sing pedis kejaba aku. Mbok pedise raine wong wedok kalah karo pedisku. Ya ngono to. Karo wong wedok alah pedis apa? Campur gula. Iki irisan pelem banget rujak. Ayo, endi ana sing menang nek wis karo menungso? Iwak mlayu turut-turut dase goreng. Ora ana sing menang. Uyah rumoso aku paling asin rono wong doyan karo ibu-ibu campur bawang. Nah itu mbar mrica parutne klopo cemplungi panggang le lele. Wah menungso kok. Ngono. Ayo muni. Batang celeng. Aku batang ora bakal iso dikalahno menungso. Lah karo menungso geleng iso wis gedang. Dikeleng isor wit gedang, gedangnya gede-gede, pangan. Menungso kok, mangan tae radoyan, pakak no lele. Lele gede, pangan no menungso. Menungso, uwe iso rame iso ngalah no. Ya nana kok, enti ono sing iso ngalah no menungso. Rano, ayo enti. Ayo, muni yang sing paling rana. Broto wali, aku sing paling pahit ngaruh ibu-ibu ya diombe. Oh, ini menungso. Tapi ini termasuk jenis minuman sing kula paling gedeng nih. Lah segar karo Sprite nih, kula paling gedeng. Gak boleh, balik. Kiai kok disuguhi lah segar. Rumang samu kiai ini panas dalam kok. Ini minuman suudon nih. Ini barang rumah sana kiai ini tembung. Ini kiai ini seprit. Ini ramopo sehat ya itu. Suguh kopi rumah sana kiai ngantukan. Pokoknya ini bakas menung seorang nentek. Menangan apa sih rasa ngalan. Sing apa sih kurang kalah karo menung seorang. Sampeyan golek endi ora sing rekalana. Ayo. Wesi jare atos diobong dadi peso. Ayo wis ra iso. Pokoke nek wis menungso ora ono sing iso ngalahno. Sing iso ngalahno menungso iki meng sitok, ngantuk. Wis ngantuk iku sing menungso ya menungso ya meng ngantuk iku. Pokoke wong kok ngantuk wis ra iso ngopo-ngopo. Susuran kok ngantuk, ya susure ucul. Rokokan ngantuk, rokoke ucul. Mantenanya ngantuk, ya ora ngopo-ngopo. Menungso, pokoke nek wis ngantuk. Demu lo sampean dadi menungso iku aja lali, sampean iku ora asik kene. Kalahe mek ngantuk wis iku tok. Mula dadi wong aja ngantuk. Ngantuk anu tok tak jaluk. Pengen uang kok jadi uang menangan untuk ngantukan. Lengke jeng nabi orang ngantuk 15 tahun muka merdun kuo kiro jadi nabi. Sunan Kalijogo orang ngantuk 3 tahun muka ni teken jadi wali. Si Abdul Qadir Al Jilani orang ngantuk 20 tahun teng padang pasir jadi sulpo nul au. Ya, ayo Ki Ageng Pengging kuat melek 7 tahun 2 anak Jawa Tingkir jadi rojo. Ki Gedhe Pemanahan kuat menek kuat melek
20 tahun duwe anak Danang Sutawijaya mbobak alas mentau. Lho, wong wedok teng Jogja lamine Nyai Sukirah kuat melek sangang wulan ora turu wetenge dilus-lus. Ya Allah pengen di anak dadi raja, ya Allah. Metu anak lanang keriting jembluk putih jenenge Soeharto. Dadi presiden 32 tahun. Lha mulo wong tuwa mbiyen anggere duwe karep ora abot kuwi mesti melek nyenengi wong wedok paling ayu sak limpung kok ditolak. Melek nek wong mbiyen mlebu masjid maca ya Rahman ya. Rahim I love you. Wong mbiyen ora gelem ya Rahman ya Rahim maca sunah mata kaji ajiku jaran go. Goyange I love you ayo. Melek wong biyen anger lho mulane wong nek meleke kuat niku dadi apa mawon bapake dhewe biyen ora pinter isone nameng Semelah Rahman tapi meleke kuat untuk loro didoni jur ngono ya mari lha saiki begitu turu-turu bismillahirrahmanirrahim cuk basin tok ya lha mulane ana melu sembrono karo wong kuat melek. Dukun bayi isane nameng lo kuwoto meleke kuat lo kuwoto mak bayi sungsang metu lemulono masih itu mau kepengen pager melek mandi mulano no mau golek nomer melek nomer metu lah begitu saiki wong ora kuat melek mulo wong ini ora traono singku kuat, wong biyen petuk singa, singane mlayu. Jane iki petuk mlinjo, menungsone mlayu. Monggo-monggo mlinjo. Ora. Ngopo? Samurat aku. Endi ana wong kuat? Ayo iki ana sate.